wanita itu kan diciptakan oleh Allah menjadi makhluk golongan ras terkuat di dunia. Sapa enek to dari Nabi Adam sampai manusia terakhir sing iso ngalahke wong wedok sapa? Nabi Adam kuwi gara-gara ning donya kan mergo nuruti kekarepane Siti Hawa. Jane wis ngeyel iki buah iki ra itu diopek, Dik. Berarti kowe ra sayang karo aku. Atas nama cinta to. Yo wong wedok-wedok diaturi kok. Angger dituruti berarti kowe ora sayang karo aku. Lah piye wong lanang ya akhire napa? Buah koldi dipenek terus dikekno. Gusti Allah duka kowe ora pantes ning swarga, kowe ning donya. Masuk. Dan sampai sekarang wong wedok menangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Pun siap pengajian napa dereng? Saestu. Ra kena ngantuk lho. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton waton. Kesting ringkes sing penting. Pokok pengajian niku syarat siji nek kepengin jamaah gak jeleh. Aja suwe-suwe. Lho suwe karo rai garek sing di omah wani apa ora? Ya engko dibuktekke engko. Kok tiwas tak suwek-suwekke tibake danane mepet. Nggih, ngapuntenipun Bapak Ibu saged sowan panjenengan. Niki memang istimewa. Pak Ari niku nek nyuwun kalih kula mesti ngeyel. Nggih. Nggih, nembe niki ngapunten Pak Ari kambing niku lho. Pak Aryono. Nggih, Pak Aryono niku lho. Nggih, niku. Nggih niku lak kalih kula dimakelari niku. Nggih niku boloplek kalih kula niku. Oh, Pak Aryono niku nek nyuwun jadwal kalih kula ngeyele mboten pol. Nggih. Kula teng mriki saged sowan niku mergo diayeli Pak Aryono niku. Nggih, nek liyane Pak Aryono niku ngenteni jadwal kula niku nenggone setahun, Pak. Nggih. Aduh. Oh, dosa kowe. Nggih, sapleke kula kondang niki lho, Dik. Diatur kok. Ngerti mau ranyang dah. Saestu niki nek mboten Pak Aryono mboten ndi wong emang. Nggih. Nah, kaya niku wah nek nyuwun ngayal kalih kula. Los nika nggih. Yaine pun sae nggih. Sering ngajak kula nggih, luar biasa. Tepuk tangan buat Pak Aryono dulu nggih. Nggih, termasuk dalu menika nggih berkat beliau saged sowan. Mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun. Amin ya rabbal alamin. Ngapuntenipun Bapak Ibu. Ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah. Bapak Ibu, kita sedaya pinaringan nikmat saking Gusti Allah sehingga wonten ing dalu menika saged pengaosan dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Sami sehat mboten? Alhamdulillah. Sami waras? Waras. Sami urip nggih?
Wong waras niku disawang ketok, Dik. Nggih, wong waras niku kula nyawang niki ketok. Ngerti kok sing waras karo ora ngono ngerti kok. Nggih, wong waras niku nek etuk senek ndang ngenteki waras. Lah nek ngene modele dibunteli ya. Digawa mulih. Berarti engko nggonku ya tak go mulih engko. Ora dikeki. Oh dosa kowe. Halo, entek. Nggih, pun mboten napa-napa, mboten napa-napa. Berarti kena dicandhaki sing di omah hotel. Halo. Halo. Monggo nyun ngapunten Bapak Ibu, nyun ngapunten dalu menika istimewa saged tindak pengajian nggih. Mboten setiap orang nek ana pengajian gelem tindak, gelem mangkat. Lak ngoten to nggih. Nek ditari awak sapa sakmene iki sing ra kesel awak. Sedina utuh penggawean ra barbar. Apa nang wong wedok-wedok kuwi ket subuh bar subuh wis ya Allah isa-isa. Olah-olah. Ya umbah-umbah, korah-korah. Ngedusi bocah. Kan ngoten to nggih? Awan awake nglungkrah. Engko bengi cek digugah. Nggih, kula niku ngapunten lho, kula niku nek bar subuh mari salat subuh ngoten niku kula niku nyawang bojo kula temandang niku kula mboten tegel. Mesake, kula merem no. Lah kula kan nyawang mboten tegel dadi kula tinggal merem ngoten niku. Mesake ya. Lah kula matur lak kula nyawang mboten tegel. Mula terus tak tinggal merem ngono lho, Dik. Angel kok wong wedok-wedok kene iki wonge angel-angel kok. Mugi-mugi pepanggihan kita wonten ing dalu menika dipun rahmati, dipun ridhoni lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat dalasan salam kita sanjungaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Niki pengajian dalam rangka napa niki? Oh, selup-selupan nggih. Nggih, selup-selupan omah anyar lak ngoten to nggih. Ngapunten omah niki supados angzil alaina sakinatan, supaya rumah ini angzil alaina sakinatan, Allah menurunkan kepada kita sakinatan, kedamaian, ketenangan, ketentraman niku syarate siji. Kok do meneng kabeh to gimana? Kok di sarang kok suwe-suwe medeni ngono lho. Oh ya wis. Lah kok kaya lola. Oh ngoten nggih, dadi paham nggih maksud kula nggih. Nggih, itangkil maharimat tangkun abudan nas. Omahmu iki aja kelebonan barang-barang sing diharamno karo Gusti Allah. Ya omahe ya sing ngenggoni, aja nganti tumindak sing dilarang karo Gusti Allah. Masuk mboten? Masuk. Endi omah sing kaya ngene apike, kaya ngene megahe, aja nganti sing ngenggoni lan sing dinggoni. Nek sing ngenggoni tumindak maksiat, sing dinggoni dileboni barang-barang sing diharamno karo Gusti Allah. Masuk? Masuk. Nek carane Kanjeng Nabi nawiru buyutakum bisalah wa qiraatil Quran. Padhangono omahmu ki kelawan salat lan maca Quran. Pertanyaane, sing arep ngenggoni ki wonge salat ora? Endi wonge sing endi wonge? Oh, delik. Oh. Nah. Wah, iki nek nonton modele rapati mitayane iki. Halo. Masuk nggih. Mula siapapun yang akan menempati rumah ini ngapunten padhangono omahmu kelawan salat lan maca al bapake salat ibune atiku rapati penak putrane wong sak omah salat
Wonge ndingkluk. Bapake ra salat. Mboke ya ora salat. Anake ya ora salat. Ning iki wonge mangkal. Wonge ya jiblapan wonge. Wonge rada lemu pokoke. Napa kok kowe rumangsai ngapa? Lah iya mula nyun ngapunten, nganti ana wong nyun ngapunten urip ning alam donya ngapuntene. Ngapuntene gur kon salat ki angele iki lho. Nggih. Wis gen mumpung wonge teko kupluke ireng wonge. Sing di omah. Berarti pas. Ngapunten kok nganti urusan donya ninggalne salat kuwi arep nemoni urip sing kaya ngapa? Ngapuntene lho Bapak Ibu, ngapuntene niki penting saya sampaikan. Terkadang sampai awak diki ngeluh sambat urusan donya, ana sing rapati beres. Kuwi mergo salatmu sing durung beres. Angel tenan omongan karo wong ngene iki. Enggak tekke nggih. Iya. Apa anu? Mergo iki lho ngono isine iki. Ora tau nonton YouTube-ku ki. Halo. Piye? Halo. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Dadi ngapuntenipun Mas, Mbak, siapapun yang menempati rumah ini gunakan untuk sholat. Ojo nganti ninggalno sholat. Niki penting. Nggih. Hidupmu tidak akan pernah bahagia nek kowe nganti kewanen ninggalne sholat. Apa yang kau dapatkan urusan dunia? Karena apa? Terkadang awak diki khawatir, Bu. Khawatir dengan urusan dunia kita. Engko nek tak tinggal salat, daganganku keter. Engko nek tak tinggal salat, gaweanku keter. Bu, Pak nyon ngapunten, urusan rezeki iki kabeh wis jinatah karo Gusti Allah. Mbok ya mbok rewangi montang manting mobat mabit rina wengi, nyun ngapunten esuk dinggo awan-awan dinggo esuk. Nek pancen durung jatahmu, ora bakalan kecandak. Nek wis kuwi wis dadi jatahmu, mbok tinggal salat to. Mbok tinggal pengajian to, rezeki ki ngenteni. Contone kula kenten ki wis disiape yo nan. Mas sopirku mau, Mas. Mobilnya starteran le yo gek ndang mulih. Halo. Masuk nggih karo kula nggih? Kula monggo Bapak Ibu, ayolah kita tidak usah khawatir masalah rezeki awak dhewe kabeh wis jinatah karo Gusti Allah. Sing penting awak dhewe sebagai manusia sing lumrah sing wajar iki wajibe napa? Usaha niku tetep ora terus ngapunten Bapak Ibu. Nyambut gawe moh apa-apa moh. Lah wis dijatah karo Gusti Allah. Mboten ngoten maksud kula. Bisa diterima maksud saya? Bisa nggih? Sirah nganti kanggo sikil olahe wong golek duit. Iso ora le? Iso ora? Yo sak lagu yo. Karo ngenteni susu le. Yo sak potoe sirah nganti kanggo sikil. Yo, iso ora? Urung iso. Ya wis engko wae sing iso. Nggih. Repote dadi petani salate cara kadang. Yo sing waras jawab. Alene yo Mas, siap-siap le. Ayo le, selawatan sik le. Iki nyambut gawe iki. Ayo ditutuk. Engko nek aku muni aja ditutuk ya le ya. Oh dosa kowe. Maksud kula ngene lho, Dik, nek aku muni aja ditutuk, engko nek pas selawatan tutukan. Oke? Iki selawatane jenenge apa le?
Engko nek apik tak jak terus le. Nah niki pumpung aku lagi laris-larise lho iki. Repote dadi petane salate terkadang apa maneh pinuju tandur salate selawat mas salatullah salamullah ala Tuhan salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah repote dadi pedagang salate digawe wonge ya teko iki wonge ning cerak uwit mbah wit apa kuwi apa meneh dagangane laris durung salat ngagune shalawat salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah ala yasin Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Yang pertama tinggu sholat. Ya nek cerak masjid berarti napa? Sholat wajib nang masjid, nang omah tinggu sholat sunnah. Masuk? Sing nomor loro mau napa? Tinggu maca Al-Qur'an. Ya ra ketang sak ayat rong ayat dikulinakno. Nggih. Ora kudu akeh maca Qur'an, ora kudu akeh. Sing penting ngapunten, omah niku nek kula dienggo salat, dienggo ngaji niku lagi mlebu nawane wis mak teles ngoten. Nek iki jek rada anget iki. Panas. Halo, dereng dinggone. Ha nggih, mula ditirakati Mas. Nggih. Go salat hajat sik. Nggih, salat hajat. Nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi dipun dadosaken apa baiti jannati. Ngoten nggih. Baca Quran Mas ra ketang sak ayat rong ayat tapi istiqomah. Karena apa? Ketika dibacakan Quran nyuwun ngapunten Pak, jin sing wujude niku ora ketok niku mesti minggat. Pasti. Nggih. Tapi nek setan sing wis wujude menungso niku wangel seraten-seratenan. Nggih. Nggih, Dik. Nek jek wujude napa? Wujude ora ketok niku nek diwacake Quran terus enggak. Halo. Kula kan ngapunten lho Den iki pengalaman nggih, pengalaman pribadi. Halo. Halo. Angger arep bokdo. Nggih. Anjeng angger bokdo niku kan ibu-ibu PKK niku arisan niku mesti do dum-duman duit, tabungan macem-macem niku. Nggih napa ten? Nah niki kula cerita pengalaman pribadi. Lah arepe bokdo kurang 2 minggu niku ibu-ibu PKK niku do geger duwite ilang. Wah akhire tenggen kula, wong kula niku ning omah ya rada kaya dukun. Maksudnya do tekon lho, Dik. Terus ya do sambat tok duwite ilang ngoten. Nggih kula kei amalan diwaoske ayat kursi ping 11 engko didamokke nggon duwite insyaallah gak ilang. Lah kok tetep ilang? Akhirnya nggih. Pripun? Cocok budi Pak Ustaz. Nggih, matur nuwun, terima kasih. Nek entek ya nguyuh terus ngono dhewe. Nggih. Halo?
Lah akhirnya napa Dek? Akhirnya tesih ilang meneh. Ya Allah niki berarti ngapunten Dek niki tuyule pun gondrong aku. Besok mboten ping 11 tapi ping 21, tapi tetep ilang. Terus akhirnya ngeten Dek niki pun mboten tuyul niki Dek. Niki mboten sah ngangge ayat tapi ngangge kursi mawon. Nggih. Masuk nggih karo kula nggih. Soalnya napa jin nek wujude niku tesih mboten ketok, ijidnya masih gaib niku diwacane Quran yakin, Pak. Ainul yakin, pasti dia lari. Tapi nek wis wujude menungso, mbok kuwi dikatamke Quran ya tetep begegek tok. Wong diadani niku malah muni, "Ya ini kok wis adan to, Cah?" Ngono kuwi kok. Halo? Masuk mboten karo kula? Kula monggo Mas, Mbak, ayo Qur'annya, sholatnya jangan sampai putus. Nggih. Saumah sholat kabeh, maca Qur'an ngapuntenipun insyaallah hati kita akan tenang, hati kita akan damai. Ngaten nggih. Syukur ngapunten nek celak masjid tindak masjid, kala-kala ning masjid salat wajibe. Mengke ting omah tinggo salat Tuhane, salat tahajude lak ngeten tadi. Syukur aja nganti pedhot nggone salat duha nggih, nek bar subuh aja dikulinake turu Mas. Mbak, bangun dibiasakan sebelum subuh. Niki kula caosi resep rezeki lancar. Dibiasakan bangun sebelum subuh. Minimal salat 2 rakaat, surat Fajar, Alam Nasroh, Alam Taro. Rakaat pertama bar Fatihah Alam Nasroh, rakaat kedua Alam Taro. Mengke sinambi nunggu subuh wiridane subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah pun diwaca terus nganti adzan subuh. Ngoten nggih. Mari salat subuh jangan dibiarkan tidur. Nggih nek wong wedok ora mungkin. Wong wedok mesti bar subuh polahe wus. Nggih, nek wong lanang turu ora apa-apa. Oh dosa kowe. Angel wong wedok kene kandan-kandanane angel. Halo. Mari ngoten Bapak Ibu, sebelum beraktivitas mangkat nyambut gawe dibiasakan sholat 2 rakaat minimal sholat duha. Oke, kalau dulu carane guru kula niku ngapunten Pak, saya itu diajarkan oleh guru saya itu ada namanya the power of writing. Apa kuwi? Kekuatan menulis. Wong nulis niku mesti nganggo mikir tur mesti nganggo maca. Ora mungkin wong nulis kok ora maca. Ora mungkin wong nulis kok ora mikir. Ini akan menjadi sugesti positif. Ngapunten. Nek kersa monggo diamalke, nek boten wis rasah ra apa-apa. Saya buka halaman pertama. Terus kemudian ketika berdoa habis salat duha niku dengan bahasa Indonesia, nek nganggo bahasa Arab ya janen iso. Allahumma innad duhaa du'auka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi fis samai fa anzil wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana mu'assiran fayassirhu wa in kana haraman fatahhirhu wa in kana ba'idan faqarribhu bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika atini ma ataita ibadika sholihin. Yakin dengan rapal. Nggih. Mula kula caosi pirsa ngangge basa Indonesia. Pertama mungkin nulis bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Allah, hari ini aku 1 bahagia, 2 aku sehat. Pokoknya dibikin tulisan sing positif. Rezekiku banyak, melimpah, barokah dan sebagainya. Suamiku bertanggung
Jawab, istriku berbakti kepadaku, hutangku lunas. Ini menjadi sugesti kita, Bapak Ibu. Angel loh Pak, wong kene iki angel loh Pak. Dikai bahasa Arab ra mudeng, dikai bahasa Indonesia dipaide. Halo. Lho jenengan apa mboten seneng nek engko digampangke nggone nglunasi utang karo Gusti Allah Bapak rezeki sangkan? Nah, ngono lho Dede. Masuk mboten? Masuk nggih. Dan yang terakhir adalah awali kegiatanmu dengan bersedekah. Ndak usah diupload di media sosial. Yo wong wedok-wedok kuwi Jumat berkah. Oke, sego wong saya berjumat berkah. Halo, tidak usah perlu orang lain tahu, cukup kau dengan Allah. Masuk? Kula nggih kalau ngeten Ibu sama istri saya mie nasinya ayah dibungkus. Nanti sambil jalan, apapun siapapun yang kita jumpai, langsung kasihkan rasa kokean CO2 teh. Mugi-mugi manfaat, Pak. Masuk? Monggo nek kersa dilampahi nek mboten wis rasa kokean cangkem. Bisa diterima? Bisa nggih? Jadi kita bersedekah di saat-saat tertentu ora perlu wong liya dadak ngerti. Cukup kita saja yang tahu. Nang masjid nggawa sandal jepit. Maksud mulai nggawa selop nggo dosa kowe. Angel kok wong kene iki angel kok. Maksud itu ngene lho, Dik. Jadi kan terkadang itu kan ada musafir datang itu mau wudu cari sandal jepit kan enggak ada. Masuk nggih karo kula nggih. Nah, ruko nang masjid kok ambune apek rasa kokean swara, go mulih dicuci. Engko balekke neh. Engko nek iki kok dadi resik men wangi men sapa sing ngumbahi rasamu nih meneng wae. Aku. Rasa. Masuk. Wes monggo bismillah niat krana Gusti Allah. Yang kedua, omahe gen nyuwun ngapunten gen padang. Karena apa? Padange jembare rumpeke omah ki ati, Pak. Masuk. Wapi kaya ngapa lampune kencar-kencare kaya ngapa? Nek kowe dadi wong lanang utawa wong wedok ning omah pulatanmu kaya telek. Kuwi ya omahmu peteng terus. Mula kuwi garek sing nganggoni. Ndi wonge mau ndi mau? Rungokno le, penting iki le. Ndi? Anu bojomu sing ndi bojomu? Iki sing lemu iki. Rungokno, Nduk, penting iki. Ya sing cerah ngono kuwi, sumeh aja kaya mbokmu. Ngoten nggih. Jadi, omah iki dadi rumpek, omah iki dadi jembar garek atimu. Lah nek kowe bendina uring-uringan, bendina kowe padu karo bojomu, omah iki dadi rumpek. Dong, ngono, rungokno Nduk, penting iki. Dong ora? Wis rasa. Rasa oke. Sing nomor loro, Nduk, rungokno iki. Nek kepengin rumah tanggamu bahagia, omahmu apik iki, banyaklah bersyukur kepada Allah. Wa ardo bima qasamallahu takun agnanas. Diarani wong sing sugih ora dupeh omahmu sing apik ngene iki. Diarani wong sing sugih ora dupeh mobilmu anyar. Rungokno.
Oh dosa kowe. Nggih. Ning diarani wong sing sugih, wong omah-omah. Nyuwun ngapunten diarani wong sing sugih ora dupe sing omahe apik. Padang kencar-kencar tumpakane mobil. Pakaiannya serba mewah, bukan itu. Diarani wong sing sugih ya kuwi wong sing iso nampa pepane Gusti Allah lan gelem syukur nampa apa anane. Penting iki, Nduk. Dong ora? Las. Ngono. Dadi banyaklah bersyukur nganti ngene lho, Nduk, rungokno, Nduk. Kula nek mulai ngelak ngeten iki kok tak mimik sik nggih. Nggih, susu. Kula nek susu seneng kok. Putih. Putih nek kerokan nggo apa? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nek susu seneng kok. Tapi ngeten lho, De. Kula kan pun nate to, Pak, ngisi pengajian dikeki susu siji ngeten. Kula mulai mlakune miring-miring ngeten. Lah iya. Iya. Susu ki loro. Susu kok siji ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nggih. Susune saset tok. Dosa kuwi. Halo. Maka ngapunten, Mbak, sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Nek cara Jawane ngopo? Akeh-akeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat marang Gusti Allah. Ambok nyuwun ngapunten, Mbak. Wing kowe omah-omah. Ngapunten, sudah hidup sendiri berdua dengan anumu. Suami. Nggih. Nggih. Soalnya penting niki wong wedok niki kula sampaikan penting. Ngono. Apa mau? Nggih kula nek susune siji ini lalen ngene iki. Jadi ambok ngapunten, Mbak, mengke jenengan etuk rezeki akeh kaya ngopo. Paribasan Gunung Lawu kae didadekno intan berlian. Diwehne kabeh marang sliramu. Nek kowe ora gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Diblonjo piro ae wong lanang, ora temo jontek. Dina-dina mur cek udinan. Mudeng no aku modele ketok. Dina-dina mur sopinan. Oh, wedok-wedok kuwi. Lho mula iki tak critakne, Dik. Apa enek lanang ana cek udinan lanangan apa? Lah iya ya wong wedok tuku ndek krudunge tuku krudung nah, ndek tuku lambune. Sayap nah ngono. Wong wedok iki lambune sak tekruk lencong ta. Nek wong lanang wis ngene-ngene iki wong lanang wis ngene iki. Simpel yasinan ya kuwi, pengajian kuwi, jagong ya kuwi. Nggih, termasuk kula niki nggih ngeten iki. Halo. Ngono ya Mbak ya Mas ya, banyak-banyaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Aja nganti kowe maido marang peparinge Gusti Allah. Sing ngerti kekuatane wong lanang iki kowe. Bojomu ki mbok gawene apa, blonjone sesasi pira, kowe luwih paham. Mula rasa kakian ngene, wong wis ngerti bojomu ki sasenane pira. Lah kok dadak ngene penjalukane neko-neko ngungkuli pendapatane wong lanang iso no, bojomu mati nom.
Niki penting kalau saya sampaikan. Mula rungokno wong wedok-wedok kuwi. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Ngapa kowe? Ini masalah harga diri iki mangsamu kowe. Iki oh dosa kowe. Wong lanang direwangi nyambut, montang, ngobat, wira, nibo, babak, aju, ngiwa, munggah, mobat, wira, alor, ngetan, mlebu. Lah wis metu wae. Lah nek wis metu piye? Maka nyon ngapunten, diarani wong sing sugih kuwi wong sing akeh nggone syukur marang Gusti. Sing nomor loro napa? Ora maido marang pepane Gusti. Maka ingat wahai para istri. Aja sok maido karo wong lanang. Wong lanang iki nek dipaido lara ning ati. Harga diri laki-laki jatuh. Angel kok omongan karo wong kene iki angel kok. Halo. Halo. Wong gur kon muni matur nuwun ngene kok angele iki lho. Betul? Ana wong wedok kene sing diblonjo wong lanang gelem matur nuwun, tak tonton di dapurane kaya ngopo. Ayo. Maka dua kalimat, dua kata jangan sampai terucap pada lisanmu wahai para istri. Siji, ojo sok kulino muni nek nalikane seorang suami memberi nafkah, kowe ojo sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Oke, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Ngapa kowe? Ngapa kowe? Ora iso wong wedok ora iso hidup. Ingat wahai para istri, dengarkanlah. Ini suara hati kami. Ngerteno wong lanang gone nyambut gawe. Membanting tulang, memeras keringat, mepe geger otak diperas. Ngono kadang-kadang kowe iso ngelokke wong lanang, kowe kok saiki ra iso romantis to, Mas? Wong lanang sing arep romantis piye? Penjaluanmu sak tekrok lencong. Iki wong lanang mikir penjaluan wis bundakku teke. Kok kon romantis sih piye? Dong apa ora? Ngono. Kula nek ana wong lanang wis gelem nyambut gawe, duit blonjo dikekke kabeh. Hiburane wong lanang murung rokok karo mancing. Dong ora? Ora nek wong lanang mancing kakang. Halo. Halo. Ingat wae para istri, terkadang suamimu bekerja no sak njroning penggawean iki wis dipaido karo juragane. Pernahkah kalian berpikir nek suamimu nyambut gawe kala-kala dipaido karo bose? Iki wong wedok tenan apa ora to, Mas? Halo. Masuk mboten? Ana mangsa kalane bojomu ki nyambut gawe ning penggawean iki wis dipaido karo juragane, dielek-elek, dipekok-pekokke. Sakit hati kami. Tapi demi untuk bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anak kami, rasa sakit itu kami tidak kami anukan. Maksudnya ora tak rasake ngono lho maksudnya iki. Masuk. Masuk mboten? Lah kok wis entuk duit nampa duit entuk blonjo tekan ngomah dikekke wong wedok nyodek blonjo kulan iki kok jek muni kok mung sakmene. Iki wong wedok opo? Wonge ya teko wonge. Wonge manggone tengah pokoke.
Awet mau kipas-kipas terus wong. Masuk. Masuk nggih. Dadi akeh nggone syukur ya, Nduk ya. Sis wong lanang ki bojomu penggaweane apa kowe paham. Kayane sesasi pira ki paham. Umpamane kowe kok kepengin nyambut gawe mbantu ekonomine wong lanang monggo. Sing penting apa? Wong lanang ridho. Titik. Nek bojomu etuk silakan. Nek bojomu rasa dik, wis tanggung jawabe wong lanang. Kowe rasa kakean cangkem. Terus kowe nang omah, tanggung jawabmu le. Wong lanange aja nyah-inyi. Los. Ngono kaya aku iki los iki. Lha nek tok blonjo tak kei kabeh kok. Dadi aku ki mbok ning kene iki modar to ora godhet aku blas aku. Mula kok kene iki tak jagake tengah. Bisa diterima maksud saya? Dan yang kedua, Mbak, satu syukur, kemudian ojo maido sing telu, kowe aja kesuwen nyawangi tangga. Jangan kau sibuk menilai orang lain, jangan kau sibuk menilai kenikmatan orang lain. Kono kok omahe luwih apik, kono kok mobil, jangan pernah kok ojo kesuwen nggone kowe nyawang tanggamu. Semakin kau sibuk melihat kenikmatan orang lain, semakin kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain, sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Kowe nganti lali nek kowe wis ndek omah. Dong ora? Iki penting. Iki wong wedok nek dijelasko niki tekan ngendi-endi. Loh, ora nyengeni, Dik, ora, Dik. Masuk nggih kan? Jadi jangan kau terlalu lama melihat orang lain, jangan kau sibuk menilai kenikmatan orang lain. Ojo seneng bijeni nikmate wong liya. Nek kowe kesem-sem ngulatke wong liya, kowe nganti lali apa yang sudah kau miliki saat ini. Kono kok gelange gede, kono kok kalunge gede. Sing dipikir kono terus, sing mbok kuya-kuya bojomu. Dong ora? Nah, ngono kuwi lho, karepku ngono kuwi lho. Mudeng ra kowe, Nduk. Nah, ketoke galak iki ketoke. Kula matur ketoke. Masuk ya, Nduk ya. Jangan sering melihat orang lain. Nggih, kok nek kowe nonton-nontoni tanggamu, wes hidupmu enggak akan tenang. Wis isine murkem-rungsung tok. Ngono. Masuk? Masuk karena apa, Mbak? Karena apa, teman-teman? Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Kan ono istilah apa, Bu? Urip ning alam dunya wong sinawang. Apa yang kau lihat belum tentu sesuai dengan kenyataan. Nawang gelongok sak pelek-pelek. Ora ngerti umur ini. Nggonmu kuwi karet tapi kan asli. Asli karet. Masuk? Masuk ya, Mbak ya? Sing terakhir apa nyon ngapunten. Aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen kuwi durung gaduk. Jangan kau memaksakan keinginanmu, tapi dahulukan kebutuhanmu. Karena hidup di zaman sekarang, orang mencari gaya hidup, Bu. Betul? Kepinginnya karena sering melihat tetangganya, pinginnya kaya tonggone tuku NMAX, malu-malu tuku NMAX, padahal rong kuat kredit. Jiku seneng tapi mulanane deh. Angger arep jatuh tempo wis cebak owo isine uring-uringan tok sak omah kuwi. Karena apa ngapunten, Pak? Gayuh perkara yang sebenarnya kita belum mampu tapi kita paksakan. Mereka pengen keceluk, pengen dadi kaya wong sugih. Sekarang banyak, Pak. Seperti itu banyak. Gayane kaya sugi-sugi kae.
Karena apa? Mengedepankan keinginan, tapi kebutuhannya dia malah keter. Contoh, tuku NMAX rego 40 juta kuat. Neng masjid diumumke gawe kurban 3 yutonane sambat tok. Ikine do nondi coba. Ikine do nondi. Kowe tuku NMAX 40 juta etuk diskon sak yute, murah yo iki etuk diskonan. Giliran diumumke neng masjid, ayo urunan dienggo kurban 3 yutonan. Sambat lho. Lho wonge ngulatke aku terus. Iki kan geseh, Dik. Jenengan nyuwun ngapunten mampu nukokke anak sekolah, tukokke motor, rumangsa gagah nek iso nukokke motor anak. SMP wis tumpakane wis motor. Giliran ning sekolah diumumke, ayo belajar kurban, cah siji 50.000, iso muni pungutan liar. Kan wong tua gendeng. Ngene mugi ngagunen. Nukokke motor anak iso. SMP wis tumpakane motor, betul? Banyak zaman sekarang, Pak. Tapi giliran yang sekolah diumumkan guru agama, sesuk belajar berkurban nak, matur sama ibu, belajar kurban masing-masing anak, iuran 50.000. Ono sing protes kok. Masuk karo kula. Kok kian gaya urusan ngono kuwi memiskinkan diri sendiri. Kowe ngasorne awakmu dhewe. Tumpakane NMAX gelange bedhe nek mlaku nganti miring-miring. Gayane kaya sugi-sugiyo, kaya sok sapa Bu? Ibu-ibu sok. Heeh. Wah, gayane kaya yak-yako kae. Tumpakane wah motor gedhi PCK. Wah. Lah iya gayane wis kaya wong sugih-sugiyo. Giliran ra entuk jatah BLT kakean cangkem. Mikir. Betul? Oh no. Gen wonge ketake mulai krasa. Wonge linggene ngisor lampu pas. Kula mboten butuh amplop kok, Dede. Ya, ngoten nggih Mas nggih. Karena nanti kamu akan tetap berbenturan dengan itu. Nek wong lanang biasanya wong lanang iki orang gagasan. Nek wong wedok iki ngeri. Rewang ngono mulih engko cerita. Yah, tak omongi. Aku mau ngerti mbok di party gelange anyar lho. Ngono kuwi. Lah ya mulai tak kandakno to. Aja kulino keseringan menontoni tonggo. Aja kepengin gayuh perkara sing pancen durung gaduh. Angan-angannya terlalu tinggi. Ora sumbut karo kemampu. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Tapi kirane wong gendeng ngono kuwi. Pinginane angen-angene dhuwur ning ra sumbut karo Jangan kau paksakan Mas, Mbak. Niki penting. Duweke apa ya kuwi dicake, rasah neko-neko. Masuk? Maka ngapunten, untuk mensikapi hidup, Mbak, Mas, penting. Hidup itu dibikin simpel. Sing marake ruwet ki mergo kekarepanmu sing neko-neko. Asline. Lho nek wong mangani sepira to? Kanggone wong sing gelem nampa apa peparinge Gusti Allah, kanggone wong sing gelem syukur marang Gusti Allah. Paribasan sego sak puluhan wedang sak cecepan kok gelem nampa, yakin Pak cukup. Napa urusane enak karo ora enak mangan kuwi urusane wetengmu ngeleh apa ora? Dang ora? Ngapunten nyatane awak dhewe nggo dhuwit 10.000 nang nggih mulih wis kepesing. Lah ya maksudnya kan etuk sego rong bungkus teh siji kan wis wareg to denek wong normal lho nggih. Mbok padake karo kowe pengen mangan nang restoran sing regane sampai ratusan ribu bahkan jutaan dadine sesuk-esuk bar subuh padha.
Mangka ngene tolong mulai di manage dengan baik. Ora usah duwe kekarepan sing maneka nek warna. Klambi ya ngono. Ora usah larang-larang. Apa nek tuwek-tuwek ngene iki. Diaturi kok. Lho nek jek enom karuane, Dik. Disandangi ngapunten bocah ki nek jek enom nganggo klambi murah, ayu. Kaya kula ngeten iki. Bagus. Angel Pak Hari wong kene iki angel-angel. Ngerti ora cak nyanyi iki mau. Nah iya. Ya ora apa-apa. Ngeten nggih. Ngapunten, maka nyon ngapunten urusan dunia lah ojo banget. Disetel kita tuh hidup tuh dibikin bahagia terus simpel lho deh. Wayahe mangan-mangan, ngantuk turu, keseleren, pengen dolan-dolan. Sudah hidup tuh kan hanya seperti itu toh. Ora usah dadak kekarepane sok wis gelang nek rasa pelek ora. Klambi nek rasa sing merek iki ora. Ya iso nek bojomu mati nom. Kekarepmu masing macem-macem ngono. Wong lanang sing arep iso romantis piye? Tertekan tak kandhani. Kami sebagai laki-laki tertekan. Iya. Lah kan ngeten to, De, memang wanita itu kan diciptakan oleh Allah menjadi makhluk golongan ras terkuat di dunia. Sapa enek to dari Nabi Adam sampai manusia terakhir sing iso ngalahke wong wedok sapa? Nabi Adam iki gara-gara ning donya kan mergo nuruti kekarepane Siti Hawa. Jane wis ngeyel iki buah iki ra itu diopek, Dik. Berarti kowe ra sayang karo aku. Atas nama cinta toh. Yo wong wedok-wedok diaturi kok. Angger dituruti berarti kowe ora sayang karo aku. Lah piye wong lanang ya akhire napa? Buah koldi dipenek terus dikekno. Gusti Allah duka kowe ora pantes ning swarga, kowe ning donya. Masuk. Dan sampai sekarang wong wedok menangan. Mbok sak bener-benere wong lanang to ning ngarepe wong wedok tetep salah. Ora. Sak salah-salah wong wedok iki ning ngarepe wong lanang tetep bener. Iya, wong lanang tetep kudu ngalah. Angger lagi turu nesu ngono sangger nyedit ngene iki wis. Rawor kowe ra patek. Tokormu rasa numpang-numpang sumuk. Oh dosa kowe. Halo. Yang berikutnya Mbak, yang ketiga adalah wa ahsin jarika takun mukminan. Kowe nek wis omah dhewe iki Mbak, kowe kan urip kan ndak bisa sendiri. Manusia itu makhluk sosial. Mula kalimat itu wa ahsin jarika apia karo tangga teparomu. Ya karo ngarepmu, mburimu lan kiwa tanganmu. Aja dumeh. Masuk. Kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Kowe ning bebrayan agung ning masyarakat ning omahmu iki kaya tangan loro iki sing kompak. Karo tangga teparo sing apik. Tangan iki lho Bu, nek tumindak apik gak pernah pilih-pilih. Mbah kowe wis tau nyumbang kowe apa durung? Wong gua arep nyumbange dadak tekon pira yo. Lah biasane pira? Rasa oke-oke aku ndak rasa balekke. Makanya ngapunten Mbak Mas, engko nek wis beberan agung ning masyarakat apia karo tangga wa ahsin jarika takun mukminan. Kowe bakal dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sing duweni iman kuat. Mula nyon ngapunten salah satu tandane wong duweni imane kuat niku ora dupeh wong sing salate mempeng nang masjid ngapunten. Kowe mempeng nang masjid kowe salat to jengkang-jengking nek kowe ora rukun ora mathuk karo tanggamu ora ana manfaate. Dong ora. Lah niki penting, Mbak, apik karo tanggamu. Ana wonge ana. Wonge ning mburi pokoke.
Halo? Kula kaya tangan loro niki lho. Tangan loro iki nek tumindak apik ora pilih-pilih. Mang pirsani, bagian tubuh mana sing durung kena apike tangan? Mang dumuk. Lho maksudku ngene lho, Dik. Maksudnya aduh ya Allah. Awak dhewe iki ning masyarakat sing apik karo tangga ngono lho. Dadi ora milih-milih kaya tangan iki lho. Sirah yo ditekani, pipi yo diparani, kabeh ditekan ndak pilih. Mbok kuwi arep gudiken, korengen, kadasan, panunen. Iki mara, tangan iki mara. Lah ning kampung kuwi nyon ngapunten aja dumeh nyuwun ngapunten. Mungkin ketok jlegere kowe keceluk wong sugih, terus kowe moh karo heeh. Lho maksudku ngene lho, Dik, awak dhewe ning masyarakat iki wong siji karo siji niki padha ngono lho. Jangan kok beda-bedakan kaya tangan iki lho. Kabeh ditekani angger gatel ya dikukur, tangan gelem ora pilih-pilih. Elek kaya ngapa bagian tubuh iki sing mbok anggap paling jorok, paling jijik, paling kecing tetep tangan moro. Neng masyarakat jangan pernah kau menghinakan siapapun di antara kalian yang kau anggap paling bodoh, paling miskin, paling pekok ojo sok ngino kowe. Kaya tangan iki lho. Tangan iki ra tau ngelek-elek silit. Ha mbok silit ki dalan tai to. Wis tak loske iki. Aku nek ngomong losok, Dik. Lha sak elek-elek silit tangan mesti gelem mara. Gelem mboten? Ayo cobanen kowe 3 dina tangan ora mara ning silit. Kopat kowe. Ambok kowe ayu kaya ngapa pupurmu nganti 3 cm, minyak wangi nganti 3 botol nek silit ra tau mbok openi. Alah, celentang-celentang kowe. Mula kowe penting ki lho nduk kowe ning masyarakat kaya tangan iki entengan, suka membantu, suka menolong, sing rukun. Aja dumeh kowe dadi wong sing sorry aku ora arep ning silit. Cobanan kowe bar ngising kowe ngene-ngene kowe. Diatur iki penting, Pak. Niki sanepa saka Gusti Allah. Terus kowe duwe rasa jijik karo wong duwe, wong ra duwe. Ngapunten, Mas. Halo. Halo. Jangan-jangan aja-aja mulyamu, sugihmu, hebatmu kuwi mergo wong-wong sing rapati genah kuwi mau. Sukses acara iki mungkin yo, maksudku ngene lho, Dik. Pancen sing di omah ki dite akeh aku percaya. Tapi kan ora mungkin to sing di omah pentalikan masang dopo dhewe ngene iki. Wong sugih ra mungkin ya sapa? Ya Kurawa-Kurawa kuwi mau sing masang ngene iki. Maka jangan pernah menghinakan. Ning masyarakat ya ngono, kowe aja sok ngelek-ngelek wong sing durung gelem salat. Rata-rata wong duduk kubur ki rata-rata wong sing durung gelem salat tak kandhani. Oke. Nek nganti ngelek-elek wong sing durung gelem salat, ngapunten Duk nek kowe mati dek emoh duduk. Oh. Kok arep mendem dhewe iki. Diature kok. Dong ora. Lo tangan loro kan rukun kompak kabeh ditekani rasah pilih ngono aja sok gengsi. Sorry aku wong sugih kono. Ah, sorry, rasah. Kabeh kaya tangan iki lho, korengan, gudiken, kadasan, panunan ya dimarep kene ya dikuosoki kene ya dikuosoki. Wala takun kal udunaini, aja kaya kuping loro ketoke cerak ning ra tau gathuk. Lah iya to, kula niki tak kandhake apa iso to wong gathukke kuping. Lah nek saiki awake dhewe bebrian agung ning masyarakat nganti ana wong kok modele kaya kuping. Ora tau gathuk. Udur-uduran. Ancep-ancepan, plerok-plerokan, pecoco-pecocoan, alet-aletan, idon-idonan, pisu-pisuan, sindir-sindiran. Lah wong wedok kuwi.
Saiki tak tekon, sing kulino jothakane wong lanang apa wong wedok? Oh, dadi sing seneng jothakane wong lanang nggih. Wis nek iki ra tak bales iki. Lah wong lanang mulih nyambut gawe. Iki tak crita tak buktiin wong lanang mulih nyambut gawe ra ngopo-ngopo wis pulatane kok telek. Kowe ngapa to, Dik? Ra apa-apa. Apa kowe nesu rak? Nesu ngapa? Ngono ku ya wong lanang. Wong lanang. Wong kok ora ono. Ra ono lagi pengajian nak wong. Nek gedenge bam tut cendeloi wae. Titenono. Dadi godhong ora arep nyawuk. Dadi banyu ora arep. Ngono mau diarani moh. Berarti kulino kowe. Halo. Lah ya nganti gething nganti kepati-pati kaya kuping ra tau gathuk. Ngapunten, Nduk, Mas. Piwucale wong tuwa biyen urip ning alam donya iki golek kanca sing akeh. Paribasan kowe duwe kanca sedulur cacah 1000 kuwi kurang akeh. Nek kowe urip ning donya beberan agune masyarakat duweni musuh siji wae wis kakean. Kowe arep ngopo-ngopo ra penak. Apa neh omahe ana sing jejer adu arep, ana sing jejer ya ana. Arep pengajian rene wae dadak teko. Nduk menungso ngarepan kuwi wis mangkat to, Bu. Wonge teko wong guys kan. Mula kok sijine manggon kono, sijine manggon kono ibake ra mathuk. Nggih lan nyun ngapunten wong urusan donya kok mbok rewangi jotakan karo tangga itu apa? Tuwekan sing cilik paduwe dirukun ki tuwekan malah sakjane ra mathuk iki lho. Nggih. Ha iya. Mula aja sok ngono ya Nduk ya wis aja melu-melu mbokmu ya. Oh ndak. Donyamu ku ndak dadi sempit. Niki mriko mpundi ya? Ngetan apa ngulon? Mriko? Niku nek nggo simpangan mobil kan cukup. Mang coba nggo simpangan wong jotakan. Grandonge kok etan. Wih, mak lampire kok kulon iki. Jadi nyimpang kabeh. Pun ngoten mawon mungkin ndak rampung-rampung. Nggih. Lho wong wedoke senengane ngono kuwi ya. Mau dijake ra semangat. Bareng krasa penak masak ngono ta. Ngono wis suwe. Mana semangat. Lah iya sing lanang wis kaya ngene sing wedok klemah. Pun ngaten nggih Pak Bu nggih, mugi-mugi wonten manfaatipun. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Pripun? Wah, lah urat. Tes. Mau ora dikenahke sisan to, Mas. Saiki piye? Ndonga karo ngisi pengajian dadi siji po dhewe-dhewe. Lah aku manut sing ndek omah. Nek dadi siji ya dongane cendak. Sak padet tok Dede. Dhewe-dhewe ya tak dawak-dawakke. Nggih, mboten niki namung guyon mawon, dongane basa Jawa nggih. Nggih. Ala hadhihi niyah wa niyatin salihah wa ila hadratin nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih Bapak Ibu nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat iso nyandang iso mangan iso ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki. Amin. Oh dosa kowe. Kene sing donga tenanan malah guyu iki lho. Iki donga tenanan. Dongane mbambahe awak dhewe mbiyen. Maksudnya ngene. Wah berat iki. Nggih mengke kapan-kapan diundang mulih mengke kula genano. Ngoten nggih. Dadi intine ngene lho donga niki. Awak dhewe iki gen dilancarno rezekine, urusan donya dicukupno karo Gusti Allah. Nggih. Mula iso mangan, iso nyandang, iso ngliwet niku nyuwun ngapunten kuwi lak wong donya sing digoleki kuwi to. Lah iya sugih sawah, sugih pari, artinya apa? Donya dicukupi karo Gusti Allah. Malah hehehe lho. Mang goleki liyane mubalek kula iso ndonga ngene iki. Ayo mang goleki ya ta sesuk. Golek liya sesuk har. Makasih namung guyon mawon nggih Bu nggih. Ngapunten ada tutur kata saya yang kurang berkenan mohon maaf. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.